dile AIU iku ana artine. Tanganmu nyapa to nguwek ngono wae nyapa tanganmu iki. Gatel mbok ukurne apa piye? Lah. Bintang tamu 15 yuta kok keputihan kowe. Apa iki jenenge? Keputihan ki ning kene. Gilani. Mulane anu ki sing resik to nek munggah panggung ki. Oh mau ya wis tawik kok. Kuproh. Gilani. Ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe tak hukum sing duwe. Apa ditoke saiki ya mun ndak. Oh dikenalke sik. Wis bacot ketena. Asmanipun sinten, Dik? Cek. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, tetepangan riyen nggih. Nggih. Kula Niken Salindri saking Kediri. Saking Jawa Kediri. Timur. Nggih, sakmenika tasik kelas 3 SMP. Tapi kegedean awak. 3 SMP. Nggih kados rondo anak setunggal. Semono ki jek kelas 3 masyaallah. Nggih, bar niki SMA lek nguntal gurune. Ya, saiki nggo icip-icip sore wau udan terus, Mbak. Aku ngantek judek mau. Nggih, alhamdulillah niki mau terang napa? Sidi kula sasangne teng genteng. Ya diwalek pelok ngaturake biasane Mbak Niken iki apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ya. Nggih. Langsung sak menika? Nggih, langsung munggah buka celuk ben. Ngoten. Nyucuke lah ya. Kali Pak Degare nggih? Ya, siap. Kula riyen. Kubarno serampatno Pak. Pas gara-gara mawon. Nen. Pas gara-gara wae ditokne. Oh, ya langsung kabeh pisan ora apa-apa. Nah, gen ngangetke suasana ayo Pak De. Monggo diaturke. Ya. Nangis Terima kasih. Wah. Sampun Pak Dalang. Sampun. Sampun. Nggih, matur suwun. Kosek. Kok sampun piye? Tirase sampun. Iki jenengan iki wau.
Lek dene Margogung Sidodadi iki panjenengan Mastri iki karo jenengan bayangke wae nikeni kapan tekan kene pokoke dioyo-oyo iki Wargogung Bonggol kene saya panjenengan matur karo Wargogung Bonggol pripun niku banget tresnane kalih panjenengan warga Bonggol Sidodadi ringin putih Bonggol Sidodadi ringin putih nggih oh nggih niki acarane napa dalam bersih rangka dusun. Oh bersih desa nggih yen Jawa Timur gas desa merti dusun ya nggih alhamdulillahirabbil alamin niki wau dipun paringi jawah artine niku diberkahi kalih Allah Subhanahu wa taala. Sakniki lho jenengan pirsani to Pakde sing mirsani niku kuwatah sanget lho. Walah alhamdulillah wong kula mboten nyawang mengguri bareng nyawang mengguri lah masyaallah niki wau udan deres Mbak nggih alhamdulillah sampun terang niki kula aturaken matur sembah nuwun kagem warga ringin putih Sidodadi nggih mugi-mugi dipun paringi sehat selamat wilujeng dipun paringi kathah rezekinipun dipun paringi sehat walafiat rezekine turah-turah ora lokak ning malah kebak sing penting niku guyub rukun sedekah penting seduluran penting aja nganti tukar padu karo tanggane sing kula suwun rukune warga ing Sidodadi dukuh mriki aja nganti nutur tetep lestari Allahumma amin serampat Mas Gareng ngen kepareng munggah karo joget kaya ngapa waduh jan ki kula teng mriki tasekan nggih no pokoke ya berdua pokoke pokoke entek rantek libuane tak plekoto panjenengan piyai kalih kuwi pokoke wala niken kalih Gareng niku minimal niku 3 jam tampil minimal 3 jam limbukan tok ora gara-gara ya kudu nombake wah Mas Gareng yo ngaturke selamat Mas Gareng gen joget kaya ngapa waduh
Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mak Cangik, Mbak Limbu. Oh injih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi panjenengan nyawang warga Sida Dadi Ringin Putih niki Mas Gareng? Yen warga masyarakate tidak diragukan lagi kerukunane, Pak. Nggih. Ning keluan mriki niki ya dadak nganggo alangan bingung barang. Lha nggih. Dugi niki lho dalan niku mriko lek enten jembatan to niku. Nggih. Lah kula saking mriko ki wis entuk separo jembatan meh teko rampung. Wow. Jembatan sing mung sedeng sak mobil niku. Nggih. Arep metu tok kok jembatan wae nek buk loro nyenuk ngoten akhire bali mundur. Terus muter mriko nengen dugi mriku kleru wayangan, Pak. Nggih. Kono ya nek wayangan kleru kula teng mriku. Mongko ya kadung wareg kula teng mriku wau. Malah wis entuk jatah rokok barang. Nggih. Bah, engko kono panitiane bingung. Lah sing nanggap Gareng sapa cah iki? Lah terus kula tekokke, niki dalange sinten napa Mas Bagong? Oh, Senes. Lah dalah. Akhirnya kula balik wisin tenan Pak, kula wisin tenan wong. Terus dugi mriki ternyata wonten mriki lah dalu niki Klaten Kebak Wayangan. Saestu nika. Ning sing paling meriah nggih, kula ngerti enten niki wau Sida. Nah iya, Sida Dadi Dukuh Putih, Ringin Putih. lah iya Ringin Putih. Nah, Kangen Pak, kula kangen nek kalih Sida Dadi Dukuh kangen kula. niki ngenten Mas Gareng kalih Mbak Niken. Nggih. Warga Gung Sida Dadi kalih Dukuh niku ambaken desa Dukuh rada mburi ning gandeng antepe warga Gung pokoke warga kabeh enek regenerasi napa niku panitia terus warga Gung niki gen ketok Sida Dadi karo Dukuh iki gen ketok kuncara niki ngrawuhke panjenengan karo Mbak Niken. Alhamdulillah. Saestu. Saged sowan mriki wonten Sida Dadi Dukuh Ringin Putih. Merga ya nek kleru sepurane Pak, kula nek nyebutke wong ya wis kangen tenan kula ki. Nggih. Kula ki nek nang Sida Dadi Dukuh Ringin Putih niku nek kula hitung pun ping pisan niki Pak. Dadi mula pisan apa pindho anu jaman riyen nggih Mas Gareng ning Mas Gareng Gepeng. Niki Mas Gareng tralala lah biyen yo ora kenal kok. Oh, lah dhisik wis dadi wis enek Gareng mlebu rene to? Sampun. Lah mula. Nggih. Iki alhamdulillah wengi iki iso nderekke adiku lanang. Nggih. Bagong Sugiyanto. Nggih. Dalange Bagong, dagelane Gareng. Nah. Iki bocah iki ngopo malah kaya korban perkosaan ngene iki. Ya iso semampir neng cagak. Wong neng kene iki lho, cagake ya biru, kowe ya biru. Wong sing nonton ora ngerti bedake ndi cagake ndi nikene lho ngene iki. berarti awakku kurus cagak. Ya rada mrene to. Kok malah leyeh-leyeh. Kowe sing adoh kok Kediri kono kaya. Ya sampe tak pasrane sampean oleh omong. Napa? Tak nggitok. Gitu. Kene lho kene. Mo? Nah, ngomong kene karo Pak Dalang kono. Wis kenal karo Pak Dalang urung Mas? Wis to. Wis ping pira nderekke Mas Bagong? Pun ping 3 niki nggih, Pak. Nggih. Guyu bapake. Alibi. Nek kaya ora Mugi, Mbak. kaya ora yakin ngono to Mas nggih mugi. Asline wis ping 3 apa blas urung tau. Blas dereng. Oh lah iya mbok ya ngono. Ping 3 ya. Oh, ping 3. Oh ping 3 nggih. Nggih kula ping 3 niku ningali YouTube jenengan niku lho. Oh ngaten nggih siap-siap nggih. Mongko kono ora tau ndek YouTube lho. Ora tau di YouTube. Maksudnya? Duwene Pak Tup lho ngono ki. Iki warga Gung niku Nggih. wau saking pemundhutane dari Mastri dan Karang Taruna Krida Manggala. Karang Tarunane napa Pak asmane? Krida Manggala. Wah, jos iki Krida Manggala gagah iki. Nggih. Non. Krida Manggala. Lah. Nun sewu warga kene berarti ya tertib-tertib. Nggih, Tapi kira-kira jarak kleru aro dadi ang ya. mergo kene ora. Jawa Mas. Ini Jawa Mas Bagong nek bahasa Indonesiane mandala. Nggih. Basa Jawane mandala. Manggala maringi. Pertamina kuwi bahasa Indonesia Pertamina. Ya ora oleh ngeleh-ngeleh jenenge jajal saya jenenge sampean direh
Dile kan jenenge asline gareng ya ta, dile dadi garang ra gelem to garang. Ya bener, dadi Lah ya jenenge makane Manggala ki aja dile dadi Manggala, Manggolo. Krida Manggolo. Mas ya dile AIU iku ana artine. Tanganmu nyapa to nguwek ngono bae nyapa tanganmu ki? Gatel mbok ukurne apa piye? Lah. Bintang tamu 15 juta kok keputihan kowe. Apa ki jenenge Keputihan gatel? ning kene. Gilani. Mulane anu ki sing resik to nek arep munggah panggung ki. Oh mau ya wis tawik kok. Kuproh. Gilani. Nggih, dawuh napa sing Krida Manggala Karang Taruna. Krida Manggala. Dari Mas Tri menika nyuwun caping gunung monggo. Pokoke wekdal tak aturke karo panjenengan kekalih. Iya. Langsung gas capek gunung ngeten iki. Nggih. Iya. Kenalan sih ya Mas Bagong. Nggih. Kowe iki selak arep ngopo to? Selak arep ngopo? Wayangan teko esuk. Masyaallah, bocah ki ngene iki lho angger ari-arine ora dipendem ning ari-ari angger pangan kucing ya ngene iki lho. Mula ra iso. Dipangan kucing to? Nek bocah sing ari-arine dipendem ki anteng-anteng ngene iki. Kowe genah ari-arine dhisik pangan kucing ngene iki. Pangan kirai kek. Oh kirek to. Lah ya kirike gondelan karo kucing ngono. Nggih, kenalan nggih Mas Bagong. Nggih. Muga-muga manjing dadi sedulur kalih Mas Bagong. Amin. Nggih. Mas Bagong Sugianto. Nggih. Jare Bagong Sugiono. Iya. Nek template ngono. Kleru. Kae sing kelak kakek Sugiono. Kakek iki ora termasuk. Iki piyane tertib iki. Mboten kula tertib, ora kaya kakek Sugiono. Tertib. Pun mboten tedas. Ya kejaba ora tedas pancen iki Pak Dalang iki tertib. Aku ki lho sayana sakne ya urung tau krungu kok Bagong Sugianto kok demenan ngono ki urung tau krungu aku. Walah, mboten demenan. Ora Soale biasane Pak Dele aku kan jek cilik ya. Maksudnya soalnya golek bojo ki aku mau sing dalang, soalnya dalang kuwi bojone akeh. Wah sing ngomong sapa ya ora kutu ora kabeh. Iya, buktine bapakku dhewe bojone 12. Gak percaya sampean kondang lho kuwi. Lah iya. Gak kowe ki anak nomor piro? Anak nomor 12. Oh, bojo sing keri ta. Ning nek Mas Bagong iki tenan, Dik. Menempuh jalan yang lurus. Aku ki karo kanca-kanca yoga iki pengrawit iki urung tau krungu kok Mas Bagong ki kok demenan. Urung tau krungu mergo primpen. Primpen iki piye maksudnya? Primpen sing ngopeni kulawarga, primpen sing mempertahankan kulawarga. Oh ngono. Ya Mas ya. Nggih. Pokoknya sing ngerti aku mung tok lho Mas ya. Pokoke dagelan kelas iki. Nyonya Pak Dalang mboten nderek. Sapa? Terus pundi? Nyonya Pak Dalang. Mboten enten ta Mas iki? Oh, bojo kula mung derap dadi. Oh, sing nomor kalih niki to. Nggih. Kalih pundi. Mboten enten. Kula niku mung setunggal. Sing nomor 3. Oh, nomor 3 niku nyonyain jenengan Pak Dalang. Argo kok. Nomor 3 iki. Pripun? Nggih nguntale pangal kok ajeng golek 1 2 3 niku. Lho ya carane no. Ndek bojo telu ra apa-apa nek bingung mangan carane kan enek. Piye? Ya bojone didol. Ngapur ae kok didol ki piye ya? Bojone lak sinden to. Lah ya didol suarane jak tanggapan elokke kono-kono ngono lho. Kreatif ngono kuwi. Jane kula ajeng kreatif. Dadi gawe bangunan terus di bojo ditempleke mriku didol. Wong ngoten niku ora enek barang mambu to. Mboten mampu. Nggih. Nek ana apa kula dolke pripun? Mengke Alah bojomu dhewe mbok dol senengane obral 35. lambemu padane karo. Promo. Nggih niki sampe gunung. Nggih. Kowe bawa ya, Nduk? Moh, Lho lha piye? jare samian. Aku sing jenggleng. Oh ya. Emansipasi wanita kok, Pak. Jenggleng ki ora kudu lanang, Mas Bagong. Nggih. Lah. Wedok utawa putri ya iso jenggleng. Oh, nggih. Turun. Lho nah iki tenan iki uyuh cahetan kok Kediri kok dadi iki engko mumbul dhuwur, genah niki engko mumbul dhuwur, gocekan kajang ora mudhun, nek urung pati-pati mudhun urung tak jambak. Apane ya sing dijambaki? Ya wirane to ya mesine kok Kok ya. sik mengirin kelas 3 SMP berarti umure pinten, Dik? Lha sampeyan Umure to dhewe? 15. 15. Lho. Kelas 3 SMP. 15 kok kaya ngono kaya. Jenengan lek namatne ampun cepet ngeten, ditamatne jenengan malih mawon. Kula teng mriko napa pripun? Mas. Jenengan tamatne riyen to. Mane kok lek namatne iki kok men sekedar Mas. Anu ameng-ameng nyawa. Ora apa-apa. Ibarat iki anakmu dhewe lho, Mas. Lah ya anak Tamatno. Kok ndak tom-tomen. Kula teng mriko napa
napa pripun? Mboten ya siap. Lah Ngono lho. ngomong boten-boten kok ngelirik empal. Iki malah digarap aku iki piye? Iso boten-boten mening kaya ngene kok. Lho, Pakde garenge mentolo nguntal dhewe kok. Padahal ki aku ponakanmu lho, Dek. Aku lho salahmu mbok tawani kok. Anu ae. Ya di wong akeh niku kula pekewen lah dhewe niku rada kacek. Mengke anu nomor HP ya. Nomor HP. Nomor WA. Nomor WA. Dadi engko WA-ne Pak Dalang dilebokke WA-mu. Nomor WA. Oh, nomor WA. Lah engko aku mlebu ku ngenteni bar WA-ne Pak Dalang dilebokke WA-mu ngono. Engko terus ganti WA-ku dilebok ning nggonamu. Kan kowe urung di nomorku WA. Wes, Wis ta? tak blokir kae. Telek kok kowe. Kanca nyambut gawe blokiran. Aku bawa kowe jenggleng. Ya, dan cepet. Si iya ya lho. Cah semene pinter golek duit penak men bapak mboke. Saben bengi ki ngene kanca-kanca pengrawit sepurane nggih kanca-kanca pengrawit niki mengke jengglenge gleng niku manut karo tibane si jabang bocah niki jabang bayi niki si jabang bayi niki nah ki nek ora mbok turuti ki engko lha udo ning panggung Dek apa, Dek? Ki lho. Waduh nek ra tak jikuk maneman nek tak jikuk kenek pasal ngene iki dikira penodaan anak di bawah umur. Ganjel ta. Karo meneh lho kowe iki wong kelas 2 SMP kaya ganjelmu akeh men dadak yo nganggo kotang sing mbok kotangi apa ngono. Lah ndelok apa piye to? Ora sudi yo paling yo kaos kaki ro bawol gedang yo. Ngampur kaos kaki piye to? Aku bawa. Saben bengi. Nyapa ki lho sampe ning dhuwur ki lho. Kur garek ngene lek ya entuk to. Nyawang. Tuli dandet. Urung, aku lho mek ngetes aku dhewe. Sing sabar, momong anak putu sing sabar. Nyawang nglirik, dalange nglirik mau jare ora. Lah terus piye ngene iki malah sekait. Ya rezekine iki can dhewe kok Mas. Ha nggih. Nek nggon duit pancen akeh jenengan. Satu ndos sabile-bile paling ora jenengan ki wong ya tanggapan 50 juta ya ta. Paling ora nggih ta. Ning rezekine ki nek bab wani tetep wani dagelan karo penyanyi. Iso ngadepke para tamu. Lan jenengan ki entuk turan akeh ngantek subuh debok sing mbok adep ki. Gak wani to nyawang penyanyi. Jare gareng tralala 10 juta. Piye? 10 juta. Kowe ki arep ngino warga sida dadi apa? Kok Loh. gareng tok kok 10 juta iki? Lah ya bener to? 15. Astagfirullahaladzim 15 deh. Karo dilatih diesel sak moncrote. Ha wong teko kene iki mergo rasa tresno kok. Nah nggih. Tur iki job terakhir Mas iki. Nggih. Ya aja muni ngono lho, sampean ki arep ning ndi lho kok job terakhir ki lho. Lah ya sedih to atiku. Mosok sampean arep innalillahi kan ya ora lho, aja muni ngono lho iki job terakhir lho, Dek. Maksudnya iki lak ruwah terakhir. Sesuk ki wis sasi poso ora enek wong tanggapan ngono lho. Berarti bar iki buka, Pak Buka piye? Sahur. Prei ngaplah-aplah kuwi kok. Kalian kosan nganggur ta? Kok iso Pak Kalian kosan nganggur ta? Nah. Melok aku ae. Ngopo-ngopo? Poso nganggur aku ya. Melok aku ae ya to. Apa? Kedol omah. Aku yo nganggur rek bingung aku. Wis nene pakmu wong kowe cek melu pakmu kok ya. Bocah, tak bawa ya. Ya. Nyawang konang. Wah, sampai bawah. Ambiar sampai bawah. Ambiar Gograk. Wis. Bocah kayak gitu rapet sisan kaya ngene iki lah ya. Wis gek kok kok meringkel ireng. Dewi mau apa? Nggo jamu. Lah timbang ngelek cindil. Ora, kuwi mau sing mbok gogroke apa kok irenge? Embuh wong kuwi nyeleng kuntik ngono, meringkil ngono. Icik loro. Enggak Mas, tak bagi Mas. Gak kersa. Ayo Dek
lanjut. Yen memajang dili gendang. Yen memajang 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 Engko lek tak kuabyok lho sampean kok. aku karo ngiling-ngiling cakepane iku lho. Memajang yen memajang. Aku wis suwe ra bawa iki karo Yen memajang Yen mau memajang, nganggo mau- janur kutil. yen memajang Mau nganggo janur mau nganggo kutil. kuning ora kutil iya kutile kuning ya Kutil apa? ayo ngebrok nguyuh yen memajang mau nganggo Janur kuning. yen memajang yen memajang yen memajang mau nganggo apa mau Janur kuning. yen memajang mau nganggo janur apa dik mau dik Janur kuning, Dik. yen memajang mau nganggo janure Aku cilik iso diakoni cilik tapi lek kadung nesu ya delok ndasmu ilang engko. kaya ngene kok mboke gelem mentili Pak Bayi ganas tenan sepurane ya Dik ya mau nganggo kutil alah kok kutil janur kuning oh iya terus Dik ya ya matane Cerat kabeh. ger Nak, Dik. iya Tapi aku pliket kabeh. polahmu lho kasar ngono sikil saka dhuwur-dhuwur kopi arep diombe entuk itungkak ngono iki coba Ayo ndang lanjut. lho lah ya lanjut Lah sampean kan nyanyi ya. cah cilik ngatur kembang Shh. kembang bae weton gunung wah iya lumayan untuk setitik Ayo capitan. pacitan kok capitan gue nyapit lambemu kuwi pacitan Nggih. Ayo. sik alon-alon Apa? dalange nonton film Aku batin kok iki kok. oh balesi WA to Pak Ora, kuwi ngono ki ora iso nyawang kene to, nonton streaming. oh iya streaming malam hari ini bersama channel Sinar Mas apa Mas? Oh iya Sinar Mas ki lesing ya lali aku Nggih, iku lagi goleki anune kok channel-e kok. Sinar Abadi TV ya Sinar Abadi TV Bonggol ya Bonggol TV kalau nyiarnya ning nggone YouTube. lho ya lho lah iya maksudnya ki jenenge channel ki kuwi ngono lho ngomahku ya nek TV Masa? tanganmu lho tanganmu lho Dari TV-ne wis digadekne. urung poso kok gadekke engko nek wis poso tenono iki wis tak cepaki lemari sik dhewe engko targete lemari sik sing didol Pacitan Sarawi
parikan. Oh nganggo parikan. Heeh. Ya. Sik tak mikir desane ndi ki mau? Sido dadi bonggol. Dadi mbonggol nggih, Pak. Bonggol. Nggih. Sido Tuku. dadi mbonggol. Tuku kon Nah, lah. bonggol. Bonggol tibane ol. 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 Tuku. Bonggol. Tuku. Iki cah cilik lho, cah cilik sik polos lho, ki ra mudeng dosa lho cah iki. Los enek mung los karo los iki. Bisa bonggol ya. Oke. Ya wis temu aku. Wis nyandak. Gua muga lali iki engko. Pak, kosek to. Urung kok ngakon tuku. Panas dan janjine piye Mas? Janjine kepriye? Jangan salah, jangan pepet. ora. Ya, parian. Arian ya tintingane, De. Lah kuwi wis ditinting kupingmu lho. Ya ben tau dilakokne Ya kok. nyaket ana. Matur sing apik karo kakung. Pak De, ditintingi nggih. Kaya mulang paut. Tuku. Sak pinten? Tuku. Basa. Kurang ndek nggih. Kurang ndek, nyat kurang ndek sing kurang ndek iki suaramu kuwi kok. Sak pira? Nano. Nano. Ya. Terus apa nih? Nano. Lah jerar tuku, sida tuku apa ora? Oh iya. Tuku pistol. Diadai tampah. Terus warga di Bogol. Warga Bogol. Bonggol. Oh bonggol. Banter kleru pede. Ya ora apa-apa ta Cek Ciri. Bonggol. Warga Bonggol rezekine kathah barokah. Nah. Tuku botol. Pokoke tol ya. Heeh. Gajagur sumur. Lah terus piye? Warga Bonggol mugi-mugi panjang umur. Bisa ora? Aku Heeh nah. parian. Ya genah iso aku eskar kok ora iso iki piye? Mobil macet ning tol ngono lho. Ora iso no. Kene pelatih kok iso ora iso. Yo. Piye kan ya? Mangan jengkol Nah, sip. campuri oli. Duh, yo ra iso no mendem nang wonge ra iso diganti kayak diganti ra iso. Telake seret. Gak iso dicampuri oli yo racun. Mangan jengkol Cakep. campuri roti. Ora enak, jengkol ambek roti ki ora enak. Sing mangan aku apa kowe? Ya iki nyaranke kok. Pak Idoni meteng kowe kok. Mangan jengkol wayah wengi. Bang protes. Warga Bonggol sugih rejeki. Allahumma amin. Jiro lupat mo 6 pitu. Nah. Pitu, yo urut. Hah? Ya, wah, yuk putih biang kaya kayak neon iki awake iki. Kayak cilianku ya, De, Iya, putih ya, De. Seputih kaya ngene iki genah kaya ngene iki kok. Ini kan ya sik putih ngono kok. Aku ngerti loh iki putih njaba jero. Lah sinden ngene kok iso ngerti? Hah? Kok iso ngerti Tau putih? pipis wi aku kok. Oh, lambemu. Ya ana sing ireng ana. Ya mripate ireng. Mripate ireng, rambute ireng. Rambut ngisor dhuwur ya. Ireng. Rambut ngisor ki apa Niken, lho? niken. Helm. Adik. Rambut sikil ki lho. Enggak boleh nakal ya. Enggak. Nah, cita-citanya apa? Maling. Maling kepinteran. Oh iya. Mangga Bu, Bu apa Mbak iki? Mbak wong cek mening kaya ngene kok, cek mening putih. Genah menek penyanyi ngene iki ra tau tandur ya. Mau wening kok, Maseh. Tandurin apa? Sing jengking karo mundur-mundur kae. Lho nggih. Oh, tahu kula. Apa ya enek kok tandur kok karo Jengking kok ngayang kok karo ya ora enek. jengking karo ndur-ndur. Tandur ya jengking to Bu, kok enek tandur kok ngayang iki apa ya enek.
Lah nggih kula tahu nek ngoten niku jengking karo mundur-mundur mesti pun tahu. Ning lak sing ditandur ora pari kuwi jabang bayi kuwi. Telek iki acara apa to? Run iki. Sik ta, Dik, tak praktekne lek. Wis salah wis iki kok geseh iki kok malah. Urung wayahe. Kowe cek kudu sekolah SMA, cek kuliah ngantek 6 semester lagi entuk engko. Lah aku kan ya penasaran saiki. Wis ora entuk. Engko ndak cita-citamu sing arep dadi maling ora ketelakon kok malah. Ayo Bu, parikan sik Bu. Demok kempol. Kleruan ndike ngono lah engko. Lah yo Andike kempol apa lho, Mas? lho parikan lah ya iso to. Demok kempol kleruan ndike warga gempol akeh rezekine. Lah ya iso to. Andike kempol yo pikiran dhewe. Demok kempol munggah neng dodo. Iki lagu mangku purel iki ketoke kuwi. Oh iya bener. Warga bonggol mugi bahagia mulya. Allahumma amin. Sebelahe. Lanjut, Bas. Ngati-ati nek kok iso mbas ki lho. Mbak ambek Mas. Oh iya Mbak karo Mas Mbas. Dadi Mbas. Ngati-ati nek karo iki aja salah muni kowe salah muni mut ndasmu kowe karo iki. Ya masa iso lambene sakmono ngemut ndasku sakmene. Wong ndas kowe tau dimut kok piye? Tahu. Das apa lho, Mas? Iki lho. Iki lho iki. Ayo ndas, Mbas, anu Mbas. Mbak. Monggo. Ngemut ndas. Yo yo. Wedok lho, hati-hati lho iki. Tuku sempol. Sik sempol ki nek nggonmu apa, Dik? Nek nggonmu apa? Nek nggonku sempol. Apa sempol? Sempol ki apa? Nggon aku ra ngerti sempol. Pentol dikeki ndok kuwi lho, Goreng Dik. lho, Mas. Nek nggonku jenenge tolup. Tolup. Lah bar digoreng katut dicelup dadi tolup. Oh iya. Oh, pentol celupi kuwi. Arep dilupke saos apa kecap mula jenenge tolup. Ayo lup tol. Ayo. Ayo Mbas. Tuku sempol Tuku sempol karo sukun. karo sukun. Mugi warga Bonggol. tansah guya prukun. Allahumma amin. Lur sesuk diapalke kuwi Allahumma amin ngene kuwi. Apa rong tau nganggo iki Mas Bagong? Mas, sing dereng mudengi jenengan. Liyane wis do mudeng kabeh. Ya sing iki, sing kuning ijo iki. Ya, kaya ular gedang iki, ya. Mangga, Mbak sinten mau asmane? Dan Triwi. Hah? Triwi. Wiji. Wiwi. Wiwi jenenge. Triwi. Oh, Oh, Triwi. Nah. Bocah iki senenge ngewi-wi lho, Triwi. Mangga parikan Mbak Triwi. Weh, suarane. Kurang. Sing muni mo, kowe ta muni mo. Kurang. Ora sing Aku rebut lagi sing kanca. ambekan kok. Ben Mbak Triwi kowe iki wis kok Yo ya. yo. Ndi mo? Yo. Tuku odol. Wis Tuku wengi odol. warunge tutup do nonton wayang lho bakule. Neng Karang Dawa. Neng Karangdawa terus. Warga Bonggol. Mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Mas Ganeng yo dawa-dawa ki apa? Dawa cita-citane, dawa jangkae, dawa napa jenenge? Dawa wonge. Anune apa-apane? Wah ya ora to Pak, maksude iki dawa gegayuane. Nggih, Nah. sip. Nggih.
Iki, sapa iki? Mbak sapa mau? Caca. Caca. Nggih. Caca. Ngono kae. Caca. Iya, Caca lollipop. Iki nek lagu kamari bilang kuwi, lagune itu kuwi. Lah, piye? Caca di dandang dia metayap. Iki cicak ya. Oh, cicak to. Ya, Cak. Gelar kloso. Gelar iki beda dhewe iki, variane beda dhewe. Ket Arturu jane ngajak gelar kloso iki Arturu. Gelar Buk Asmara. Gelar kloso. Gelar kloso. Lungguh wong papat. Lungguh wong papat arep premi mesti. Mesti arep premi mesti. Ngarep 41. Arepe ngopi. Oh, ngopi. Gelar kloso lungguh wong papat. Warga Bonggol podo semangat. Beda dhewe ta variane. Allah, saya bar kloso tapi bonggol. Sing iki ya aja Allahumma amin beda. Lah Lah piye? piye? Baleni sik parianmu mau baleni sik. Baleni sik. Gelar kloso. Iya. Lungguh wong papat. Heeh. Warga Bonggol podo semangat. Piye? So dadi gol. Wis to? Sampun Wis. Hah? Wis. Oh wes. Wis no. Allahumma amin. Semangate kaya wajib. Gula pentah sawah ro Tegalan piye iki warga Gung petani hebat kabeh. Nggih kok Pak, tong nggen pondokan ngene Pak RW to niki wau. Nggih. Beras niku ngantek karung-karungan Pak niki wau. Kandhane Kula nggih. pipis tong mburi beras kok kaya ngono. Terus Bu RW mlebu, "Apa to Mas? Berase kok kathah." "Iya panene apik kok Mas." Ngono kuwi. Lah kok Pak RW ne kon gawa kono to Bu? "Ya ora apa-apa angger cocok regane." Ngoten niku wae. Jare sampean akeh-akeh apane? Hah? Akeh apane? Apa nih? Panenane. Akeh panenane takon nemen gedeng, akeh cerantolan BH sempak. Urung kober, kamu urung kober ngombai kekrane. Penyanyi ra sopan nggih niki, Pak. Bintang Ya, tamu. jujur, Pak. Niku lak pipis ngene Pak RW, Pak. Nggih. Lah, ceritane lak grandale lawang niku lak ora enek ta, Pak? Ikan iki nguyuh ki agar dinepne kene mengo, dinepke mengo. Sampeyan ngerti ra niken nguyuhe piye? Nguyuh ki karo ngene ro nyengkal lawang ngene, Pak. Loh, mangane ta nyiprat kabeh ning sampean. Sampean pas ngomong apa ki kan? Lah tak kira kowe iki nyeluk aku kok, lah nguyuh kok masa aku ya moro malah nyiprat raiku lho kowe mau. Lah kok bintang tamu kok nguyuh karo nyengkal lawang ngene. Ya ben timbangane sampean inceng kok. Monggo terakhir. Sik siji. Boy, nduk anteng-antengmu kaya lampion ngono ae. Jas tenan iki. Gantinan pelek becak lho nduk apik. Kok nggih pelek becak nak yo tambah abot. Nyuwun nang kene lak tenan kaya perayaan Imlek. Monggo Bude. Nggih. Budhe dengkul. Bude. Heh? Ki ngene iki ya wis tuwa, Mas. Wis tuwa kon nganggo daster dhewe. Yo ora kaya ono tuwa cek mending iku Mbah Banyu Uyah lho cek mending ngene iki kok. Monggo Mbak Yu. Tuku tongkol. Numpak pijengki. Bar kuwi duyak kire. Apa mau? Tuku tongkol hati-hati. Nah. Numpak pijengki. Warga Bonggol kathah rejeki. Allahumma amin. Sik iki sing urung sapa? Iki Oh ya yoga-yogane urung kabeh. Ayo. kok aja yoga lho. Wira Suwara. Yo sing penting sapa sik peran utama. Dalange iki lho meneng ae ngono bayaran akeh lho. Ayo, Pak. Pokoke niki wau kula diuling kalih panitia pas pokoke dagelan loro Mbak Niken karo Mas Gareng pokoke le muni. Liyane meneng kabeh ngoten kula dadi nggih. Yo modar no. Lah Lah wong semene kok gur kon aku kowe liyane Ya meneng. jane nyanggap dhewe tok. Lah mbok mau nyetel kaset. jenenge anu diplekutho pokoke. Niku wau kendikane panitia jam pinten?
Pripun? Nek sing ngendika panitia teng jenengan jam pinten? Anu wajeng minggah niku wau. Oh, lah kula pas dandan pas jenengan pun munggah. Nggih. Oh, panitia ngendika. Nggih. Nggih, mengke jenengan anu Mas, obrol-obrolan kalih Mas Dalang ini kok pinter banget. Ngoten wau panitia ngoten wau. Yen pucet-pucet sisan biyen ngono. Siap. Nggih. Monggo Dalang cepet. Nggih. Ora, lah aku Monggo. rupane iki jejere apa kok iso wani perintah dalang kuwi. Oh njaluk dadi jambu mete kowe iki. Lah. Ya bener iki kanca Wiraswara. Oh Wiraswara ya. Ya, monggo Mas. Monggo, Deh. Ya. Kong. Loro akur lho iki. Lho sing siji ki apal Pancasila sing iki. Pancasila 1. Monggo yo parian. Nonton wayang dalange Mas Bagong sing nonton akeh tenan. Kose. Iki ra wong tua tak bacok tenan iki. Parian iki lak Purwakanthi ya Mas ya. A a i i o lah ngono to. Lah kok iki nonton wayang dalange Mas Bagong sing nonton akeh tenan. Niku ki mung anu nyeritake kok. Kowe iki parian apa nyeritake? Ngono kok udute ya los men ya. Wah, wis. Ya, gelem parian aku wis seneng. Sampurna purun, tuku. Tak kira lek kate ngewehi kok. Tuku. Padakne rene wis wengi kok. Saya nonton wayang ora sangu rokok. Monggo. Golek empol. Golek Empol. empol. Empol niku. Empol ki empol apa? Wis kambil niku lho. Oh, wit kambil. Ah, ya pucuk niku lho empol. Empol. Oh, Digawe sayur. enak to kuwi. Enak. Kuwi bumbune apa? Rumah nasik to, Deh. Bumbune apa? Parian ditekoni. Golek empol digawe Nggih, sayur. sayur. Piyayi Bonggol mugi subur makmur. Amin. Nadane ndek dhewe ya, Deh. Iya. Panas udan. Aku po kowe. Monggo. Panas udan aling-aling caping gunung. Misuwa. Gorong tuh. Tak kira dikai misuwa. Misuwa, ora misuwur. Tak kira misuwo. Misuwo kuwi lho, misuwo. Ora tuwa. Natyan waton sarata. Aladole. Kuwi wae sapa? Eno mande banyu. Ayo Mas, gonggongino Mas. Mana perjuangan jereke lingan anak biyen tak openg dene saiki ana ngendi jarene wis
Pas kene ancang-ancang. Nyeni kok. Bareng kleru malah kaya manuk ancel galeng aku. Alhamdulillah capek gundul sampun. Sampun Rama. Oh nggih, sembah nuwun. Kula warga Karang Taruna Krida Manggala. Nggih. Nggih. Mas Niki wonten pemundutan Nggih. titipan lagu saking Mas Joko Gudel nyuwun Kidung Wahyu Kalasiba. Nggih. Nggih. Wahyu Kalih. Kalasiba monggo. Mas Joko Gudel Mataraman minggah panggung ngancani ngaturke Wahyu Kalasiba karo Mbak Niken. Joko Gudel. Oh, oyo. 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 Ayo, ayo. Dua. Ngetan bali Apa Satyane kelakon yo mas sing sayu sing rukun yo yo Lah pundi? boten wonten menika ngaten Mas Gareng. Ya nek renek gudele ya kebone. Malah niki ngaten. Ya pripun? Lah gandeng panjenengane sing ngasta Bawat Agung Nah. wonten ing pundi niku ringin putih. Bapak Ya. Muhammad Ridwan. Bapak Muhammad Ridwan kalih panjenengan Bapak Agus Yunianto Kepala Desa Karangjowo. Pak Camat nggih rawuh. Pak Camat nggih rawuh. Monggo dipun Pak Tommy. nggih. Pak DPR nggih rawuh Pak Dandung. Nggih, niki Apal kula ki. nggih, nggih. Kali ambune atusan ewu kabeh niki. Aduh. Monggo Pak Lurah Muhammad Ridwan Rumiyin kalih Nggih. Pak Agus Yunianto. Nggih. Mangke kersane terus nglerek panjenenganipun Pak Camat kalih Pak Diwan ya. Bapak Lurah katuran mriki kula anteni. Pak Lurah monggo tindak mriki. Kanca-kanca sampun ngentosi Pak Lurah. Bapak Lurah monggo mriki tak enteni mayang arum sing ngiringi Bapak Lurah sugih rejeki. Menika Bapak Muhammad Ridwan sungkem kula bekti kula. Lajeng menika Masya Allah sinten nggih? Masya Allah. Bapak Agus Oh, Pak Lurah Karangjowo inji. Kok Pak Lurah Karangjowo. Monggo kok bathike iso apik-apik kabeh ya piyayi loro iki bathike iso nyeneng ya lurah sak larane. Ngalem. Padune. Menengo musuh kok copet Solo menengo. Pak, ngoten niku jenenge ngode, Pak. Mengke panjenengan damel mengke diwahne mriki nggih. Luwih becik awake dhewe iki ngulungke pangalembana tumrap liyan. Timbang ngalem awake dhewe. Nggih ta? Bathike pake apik ta? Apik. Nah, Monggo Bapak Lurah. Pak Muhammad Bapak Ridwan. Muhammad kalih Pak Bapak Agus. Pak Agus paling dawuh. Monggo dawuh niki Pak Mas Bagong mawon nggih. Cik. Halo. Tes dicoba. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dalu punika spesial Mas Bagong. Nggih. Dados tasakuran wonten dalu punika sing nonton kathah sanget. Ingkang berkah nggih para sedaya wonten Pak Camat, wonten Mas Handung Dwigayana saking fraksi Demokrat. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Sido Dadi semuanya. Camat rawuh. Kalih Mas Agus Winanto. Halo.